sambung karo perkara iki jalari patine Kakang Resi Subali ya Kanjeng Ramamu. Sedanipun Kanjeng Rama menika awit saking dayaning menapa. Tak kandhani, Ger, Joyanggada. Mula aku ngelingke kowe aja nganti kowe kedelarung-delarung cingkluk nglosot ana ngarepe Prabu Bathara Rama. Kowe nek arep ngerti ingkang jalari patine wong atuamu ya Kakang Resi Subali. Ora ana liya kejaba mung Rama Wijaya. Rama Wijaya kuwi ingkang diseraya karo bapakmu cilik Sugriwa supaya mateni Kakang Resi Subali. Dadi nek kowe tunduk cingkluk ana ngersane Prabu Bathara Rama padha karo kowe kuwi mbekteni wong ingkang jalari patine wong tuamu. Kuwi nek arep ngerti sejarah utawa lelakon ingkang bener ngono kuwi Jayanggata. Patut banget dados ingkang jalari sedanipun Kanjeng Rama Resi Subali menika Prabu Bathara Rama. Iya, pancen kepara nyata mengkono. Ya Rama Badra kuwi ingkang jalari sedane wong atuamu Kakang Resi Subali. Nanging wektu dina iki tentrem-tentremna pikirmu. Ora sah kowe gagas perkara kuwi ingkang baku kowe arep tak jak pesta raja ana ing papan kene. Kula namung nderek dateng sedika. Piye, Jit? Nek gelar pesta raja iki piye kok tanteni abdi dalem ora tumulyana ingkang ngaturke dedhaharan lan pangunjukan. Iki menika sampun ketingal wonten ingkang tata-tata nedya ngaturaken. Aja direndi-rendi perkarane. Kula nuwun nggih dateng sedika. Mula Jayanggada kowe tumeka ning negara Ngalengka. Bakal tak mulyake, tak muktekke, ora sah perlu kowe bali ana wewengkon Pancawati. Tetep kowe dadi putraku ingkang samengko bakal tak paringi kalenggahan ingkang dhuwur. Kula nuwun sedika ngestakaken dawuh. Leng-leng lawang ulati Surya mangrangsang wayah Nah, wis wiwit diaturke iki sing arep pesta raja. Jit, nuwun wonten pangandika ngadhawuh. Iki prayogane gelasan kok arep ya pengene iki. Apa gendulan? Namung nderek keparingipun Kanjeng Rama. Wah, ya senajan kepiye wae apike ya tetep kudu nganggo gelas. Ih, monggo. Nanging ingkang baken menika sampun pun sediane kalih menika ora kagem Kanjeng Rama kalian Kakang Anggada. Oh, sing loro iki dienggo aku karo Jayanggada. Kula nggih mekaten. Lah kowe sampun wonten menika. Yes, sakarmu. Wis kon milih apa sing disenengi. Inggih. Menika kanca buta sedaya sampun sami ngedhep piyambak-piyambak. Apa dep-depane? Amir. Oh, ya wis mangsa bodho sakarmu kowe. Wis pokok iki kudu menggo seneng-seneng. Kula niki sedika ngestakaken dawuh. Anggada nuwun wonten ing pangendika ing dawuh. Sakjerone kowe dadi abdine Bathara Rama mesti urung tau weruh unjukan kaya ngene iki. Ora weruh kowe dadi pendereke Kanjeng apa dadi pendereke Rama Wijaya mesti ngombemu ya apik-apike ming banyu kambil. Sengara nek kowe weruh kaya ngene iki. Kula nuwun nggih nembe wekdal menika kula semerep pengunjukan kados mekaten. Menika eca. Wah, akhire wis ngombe iki persasat bisa ngungak swarga loka.
nanging dereng nate. Lah mula kuwi perlu dicoba. Arep sing putih kuwi apa sing ireng iki? Miturut tulisane iki black wine. Kuwi Boscarelli. Ha wis kuwi kepitung wis sakarmu. Waton kowe seneng dicipi. Engko nek kurang isih ana tunggale. Kae buta-buta ya wis awet do ngombe galu. Wah, galu wis padakno. Pancen tak uja wektu dina iki. Lah iso nyawang saka kadohan iya saged. Lah mula kuwi wis gage kowe prayoga kowe ngombe ya. Nek kowe isih tida-tida tak warai lho, aku sing disiki. Seger. Ayo cobanen. Kula nunggih sedika ngestokaken dawuh. Kok mboten medal? Dibuka sik. Aku iki yo wah ayo urung tau. Ah nek upamane urung kok buka tutupe kuwi yo ora bakal banyune iso mili kok yo. Oh menika. Ah yo kuwi wah jan kebangetan kok kuwi. Ayo mulane nek nang Ngalengka ora mundhak pengalamanmu. Iki sedika ngestokaken dawuh. Ah, saiki wis dibuka terus ombenen. Inggih. Wah, kok raosipun kok kemeranyas. Ah, ora apa-apa karang banyu swarga ki ya kemeranyas kaya ngono kuwi. Dadi aja mung kok anggap banyu Bogowanta. Iki banyu swarga ki ya kemeranyas kaya ngono kuwi. Ning kok nang awak dadi seger, tenan kandhani. Kabeh buta-buta ya do ngombe terus engko nek wis saya wengi engko abdi dalem waranggana ya dombeni babar pisan. Ben do edan. Wah. Tetelo eca saestu Kanjeng Rama. Lho piye to? Wis entekno engko nek wis entek engko tak cawisi meneh. Isih akeh. Kene sedia kene. Kala mangsane sok dikirimi saka manca negara ratu-ratu telukan wis do ngirimi unjukan ya wujute jenewer elek-eleke ciu. Nek ciu ki adate mung sok nggo ngejer parem nek biyen. Nek saiki do diombe. Wah, aku mau nek ngombe kudu sing kaya ngene iki. Lah mula kowe rening putraku ya kudu upamane kowe butuh ngombe sing kaya ngene iki. Kula niki sendika wis tokaken dawuh. Tutuk anggenira sami ngunjuk waragan. Ngantos kleyang-kleyang anggane. Raden Jayanggoda tuwin para putra-putra Ngalengka. Semanten ugi Prabu Dasamuka. Kaya dene wong ingkang wis kena perbawaning pangunjukan tuwak waragan. Kaya kang wis asring dipun pidhangetaken candrane wong ngombe tuwak waragan. Candrane Kopatmasari Dwi Maratani Trikawula Busana Catur Werna Rukem Panca Surapanggah Sadguna Weweka Asmenapa Sapta Swara Kukila Asta Srenggala Lupa Nawadas ora seksa wangke entek sak sloki ling ngombe duwe rasa kepengin ngombe meneh telas kali sloki Dwi Maratani wis krasa saranduning awak sampun ngraosaken ting perkinting pratandha nek wis kena prabawaning tuwak waragan Trikawula Busana saya mundhak pepenginane daya-daya dintekke lan pados tambahan malih sampun ngantos kendhat anggenipun ngunjuk mekaten saklajengipun ngantos sami ambruk para satriya-satriya putra ing Alengka
kepetang Prabu Dasamuka uga nglumpruk tanpa daya cipta wirgane. Ayo anggota diombe meneh. Ora usah perlu waspater kok nek ilang apa nek entek engko tak goleke meneh. Wes, kowe ngombe yo. Kula wis diko wis tak ager dawuh. Jet kowe kok ora ngombe? Kula sampun. Saderengipun bidal wau kula sampun ngombe. Oh, kowe ndisiki mau sampun. Wah. Seger. Jet kula. Ibu Murkean Warasinta kon rene kana Jet. Wah, mboten prayogi menawa wonten papan kados mekaten. Wah. Aku kangge duwe ora cerak karo Ibu Murkean Warasinta. Rasane ora karu-karuan. Tumpeni meneh anggota. Iki sedika wis tak dawuh. Kae. Kae sing do buta-buta nang kono kae buta kala tarmidi kaya kon ngombe kae. Kae ngono nek ora kon ngombe ku tak cangkeme ala kae. Kono dompeni. Menika kangge sedian buta sampun telas lho dos pundi. Ae dompeni leri wae. Aduh, segere ora jamak kaya ngene. Wah, saya anget awake. Ih, wah. Eco, Jan. Dimas Sidrajit. Opo Kang Mas? Jebule nake kaya ngene. Ning ra isih ana tunggalin. Isih ana tunggalin. Ayo nek ming meneng wae le pesta ngene iku ora ngrungokke rengeng-rengeng kaya ora patek genep iki. Abdi dalem pengrawit ki aja ngombe kok. Sajakipun sami ngombe. Wah aja tumpeni ora kalap oleh nabuh wae. Ora karu-karuan. Wah, kepengin rengeng-rengeng aku. Jit kula sumanggaaken. Kono dawuh ana nabuh apa ta apa? Slendruna pelok. Aku kepengin krungu pelok bem. Oh, nggih. Wah, wis. Awake kaya ngene wis ngrasake anget karo krungu uyon-uyon. Wah, mesti kepenak. Oh, nani no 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 no. Kersanipun Kanjeng Rama ingkang alus-alus menapa ingkang sigrak. Ayo dipepaki ana sing alus ana sing sigrak. Kantun dawuh menapa? Aku arep ngrungokne sing alus sik. Sing alus engko terus kei sing sigrak. Nggih, kula namung nderek kersanipun Kanjeng Rama kados pundi. Dirungokke anggota. Kowe nek nang Poncowati rak kono ki anane ming wong uripe nang alas ki apa ya ana gamelan mboten wonten. Ha mula nek tekan ngaleng kok rak glu gamelane dijereng pepak kanca pengrawit didep kanca pengrawit karo waranggana. Nek kowe nang Poncowati rak ming ngrungokke kethek teng greneng. Nang kene ku kok gamelan penak. Nggih, ndika ngestakaken dawuh. Kaya ngapa sajake kok limo kelingan ibumu Sinta aku limo
Iki ming abdi dalem ki ora tanggap sasmita nek ngombe kok ngene kudune ana surungane sak ora-orane iwak terenggiling. Ku mesti saya krasa. Terus rungokno iki uler kambang Jayanggoda. Inggih. Saiki genti sing rada sigerak. Menapa ingkang sigerak? Menapa Kanjeng Rama? Rungokno. Engko kendhangane nganggo kendhangan sing dunekke kendhangan Semarangan. Oh, iya kula namung nderek. Ngersakaken lagonipun menapa? Aku wis suwe ra tau krungu sing kae lho. No ni ne no no ni no na no ngono kae. Sing katon lembeyane ngono kae lho. Merak kasimpir apa kae. Oh, iya sedika ngestakaken dawuh mangke kajengipun dipun ungelaken. Gawe wis, Jit. Pengerawit dawuh ana supaya ngunekke kuwi, Jit. Iya menika nembe dipun tata. Aku seneng kae Jinem mo patro jiroji nong ning nang dung dung dang dung dung ngono kae aku seneng aku. Nggih. Ayo to ngestokke dawuh dalem ingkang sinuwun. Ah
joget to. Oh ngene kok. Ayo, tumbeni meneh. Kuwi sing cerakmu kuwi. Nggih, endi kok tangenamu. Ah, nan ningali ingkang sinuwun lomo tenan. Piye? Ah, mugi-mugi saged kita mbo watuk. Ya muga-muga mari leh mu watuk. Nggih. Wah, kok ndenganen panjenengan dalem ngersakaken ngunjuk sareng-sareng kaliyan para putra. Saking bunga-bungae aku petuk karo anakku lanang Jayanggoda sing nang jejermu. Kethek niki. Ayo. Ora dalah, ora nyono babar pisan. Jebul panjenengan ya kagungan putra ning wujute kethek to. Hus. Iki putrane Kakang Resi Subali ning tak anggap putra ngono. Dadi kuwi dudu anak ingkang tak wijekke. Apa aku Narendra Gung Binathara kagungan putra wujude kethek kaya ngono. Angge ngoten niku ya mboten nama mukal to upamane panjenengan Lana Brata teng alas. Terus dilalah prisa wonten kethek ayu. Terus panjenengan kasmaran ra saged mawon. Wo ana buta keramasi. Bungkal kok kowe. Aduh. Bareng kula beto niki. Kono gawanen. Nggih. Matur nuwun. Wong kanca-kancamu buta kono ya dadi sediane kok wis ngono kok dadak nyenyangking. Saya datan kanten-kantenan anggenipun ngunjuk waragan antawisipun Prabu Dasamuka kalian para putra-putra. Kocapa nalika semanten Raden Jayanggoda ingkang nyektosipun sakderengipun dumugi wonten negari Ngalengka sampun paringi prisa kathah-kathah kalian Prabu Rama tuwin Raden Gunawan Wibisana. Sampun ngantos ing mangke saged dipun rimuk utawi dipun glithuk mawi rembug ingkang manis saking ngersanipun Prabu Dasamuka. Awit Prabu Dasamuka temtunipun badhe nggayuh ringkiying para pendherekipun Prabu Bathara Rama. Dasaripun mila kasunyatanipun Dian Jayanggoda putranipun Resi Subali ora jeneng mukal yen to Jayanggoda badhe dipun ginakaken dening Prabu Dasamuka supados malik tingal ora mbantu Rama Wijaya sak wadya balane nanging malah kepara bakal gawe ringkiying wadya bala pendhereke Prabu Bathara Rama. Mila sinajan to Jayanggoda sampun kathah anggenipun ngunjuk waragan nanging rening sampun dipun weling kanthi pratitis kanthi rembag ingkang gumathok Jayanggoda tesih kengetan miwah ing kono Jayanggoda ngelirik solah bawanipun Prabu Dasamuka angon lenane Prabu Dasamuka dupi kapenggalih ketingal lena kaprayitnane Prabu Dasamuka sigra den jontrot dadane satemah dawah kalenggak sinareng dawah kalenggak Makutha Kencana dipun saut dipun beto melajar medal saking saklebeting kedaton negari Ngalengka Diraja. Ayo Jit, ngombe meneh Jit. Waduh, kula
sampun kekasan Romo. Anggota wis glethek. Wah. Aduh. Kanolo turun. Jet, tangi Jet. Aduh, bener jauh Romo. Panuks maning jajalan titis sing iblis. Setan pengawak menungso. Jet, kula anggota minggat. Kula mboten ngertos kesahipun wonten pundi. Perkara lelunga ki nang ndi ora penting, ning sing penting sing wigati. Dheweke minggat karo ngrebut mekutaku, Jit. Lho, mekuta agemanipun Kanjeng Rama. Sawangen kula mekutaku ilang. Makutaku ilang, kepiye kundur kaya ngene iki? Ingkang beto. Lah ya digawa karo anggota kuwi mau. Apa ya ming kaya ngene iki wis ora kalap babar pisan. Ae ngatas ratu kok ndur blendis kaya ngene iki kepiye iki? Waduh, menawi ngaten murang tata sembrono gugu karepe dhewe. Menapa kepareng lajeng kula tututi? Wis ora usah kok tututi wis. Wis ben. Ben, kowe nek nututi ora wurung kowe ya ambruk nang dalan. Wis ben diterima-terimake wae. Nanging kagungan Paduka Makutha Kencana ilang. Ya wis ben. Aku isih serep. Panjenengan kecalan Makutha mboten perlu dipun tututi. Ora usah ditututi, aku isih duwe makutha liyane. Makutha ki aku kuming kaya tak anggap blangkon kok. Punjul saka 20 nek ming makutha. Ana makutha sing kedadian saka swasa, ana ingkang kencana, ingkang digawe saka emas. Yo akeh banget. Wis ora usah digoleki. Wis ben nengke wae, ben seneng anggota. Wong kaya anake kakangku kok. Ning rak murang tata ben wis ora usah pikir werna-werna iki. Ya wis men. Ning seje sing dirembug nun kados pundi? Aku butuh ngaso sak ketara mengko nek kira-kira wis rampung leh ku ngaso mengko gek arep ndawuhke kabeh para mantri Bupati Nayaka. Anggenipun ngaso wonten pundi? Aku tuntunen nang cerak Taman Masuka ning ora usah mlebu. Nang sak jabaring Taman Suka wae anggere cerak karo lawang nggone Ibu Murkian Warasinta wae aku wis seneng. Ora usah mlebu kok tak malah aku digetak-getak karo Adimu Trijata. Dados namung nyaket patunggonipun Ibu Murkian Warasinta. Ya wis anggere nyerak wae wis. Tuntunen yo engko nek wis rada wening pikirku engko tak dawuhi supaya cetha perkarane. Nggih, monggo kula dherekaken.
Senajan Dasamuka ora iso tak pateni, nanging aku sak ora-orane wis nggawa tandha yen to aku ngetokke kekendelan ana ngersane Prabu Bathara Rama. Dadi sing kendel ku ora mung Kakang Senggana, ning aku nyatane wani adu arep karo Prabu Dasamuka. Rening makutane wis bisa tak rebut, prayoga daya-daya tak gawa bali. Ngadhep nedya tak caoske pepundhenku pukulun Prabu Bathara Rama. Menika ingkang minangka pratandha bilih kula sampun lampah dhateng Alengka. Jit nur wonten pangandika ngadhawuh Rening Jayanggoda tekan kene kuwi pancen diutus karo Prabu Bathara Rama. Mbok menawa didhawuhi supaya nyawang kahanan sakwise Ngalengka ajur luluh saka tangane Senggana. Lah terus Anggoda didhawuhi supaya mbuktekke. Ya wis, senajan Anggoda wis ngrebut Makutha. Ngrebut Makutha Kencana, ning ora perlu kok pilara, ora perlu kok tututi. Nanging kowe kudu ngrapeti panjagan. Aja nganti kethek Pancawati engke wis bisa nyabrang ning tlatah Ngalengka, saya suwe saya akeh ingkang ambyuk nyeraki negara Ngalengka diraja. Kula nuwun Sindika Wista Kendhawuh. Kampana Drumaksa enggal dawana supaya nganglang jagat gayuh tata raharjaning negara Ngalengka diraja. Sindika Wista Kendhawuh. Denipun Rama bakal munggah kayangan Junggring Sloka. Keparipun Kanjeng Rama. Rening Rama Wijaya wis tumeka nang tlatah Ngalengka diraja, urang wurung apa wurung ora wurung. Perang gedhe bakal dumadi, Cit. Kula nuwun inggih. Mulai lening bakal ana perang gedhe. Aku duwe niat arep nyuwun supaya diparingi dawa umurku. Aku duwe penuwun ana ngersane para Jawata supaya diganjar umur ingkang dawa. Aja nganti aku kelakon mati saka tangane Rama Wijaya sak wadya balane. Kula nuwun nggih, menawi mekaten namung sembah kula ingkang nderek tindak paduka Kanjeng Rama. Iya, tak trima, Cit. Wis gage drumaksa karo Kampana. Dawana supaya nganglang jagat ngreksa negara Ngalengka diraja. Kula nuwun Srika Wista Kendhawuh. Wah, ora patut banget. Sawise negara Ngalengka diraja kobong wektu kepungkur. Akeh bondo kagunganku sing ting slebar ora karu-karuan. Makutha Kencana serepan-serepan ki do nang endi ngono goleki kok ora ono. Wah, jan sembrono tenan. Ora do ngerti.
Mongko wingi-wingi dilenggahke ana ing gedhong pusaka. Nanging wektu dina iki tak goleki kok ora ketemu. Wah, jane Dian ora kalap tenan. Iki sing seleh ki sapa? Mekutha kok diwadahi bagor plastik iki kepiye iki? Wis ora ngajeni babar pisan. Ya, wis ora apa-apa, wis tak nggone. Ning Indrajit wis tak jawuhi supaya mbudalke Kampana karo Drumaksa. Aja nganti lalu mangsa nggonku arep nyuwun ana ngersaning para Jawata supaya diparingi dawa umurku. Wektu dina iki nedya tak gayuh kayangan Junggring Sloka. Sampun ngantos kejo traos sing penggalih Pukuluniwang Jagatnata kula ingkang sowan kula nyuwun dipun paringana umur dawa Pukulun. Tata Gati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Drumaksa karo Kampana. Wah, wonten pangandika. Wah, wonten pangandika Gusti. Wanter dawuh dalem ingkang sinuwun. Kowe didhawuhi supaya njaga katentremaning negara Ngalengka saisine. Aja nganti kethek-kethek Pancawati wis kelakon nyabrang ngono wewengkon negara Ngalengka. Banjur saya suwe, saya akeh ingkang nyeraki kedaton Ngalengka. Mula nek ana kethek ingkang kepara caket karo Karaton Ngalengka kudu enggal kok singkirke nek perlu disirnake. Oh, dalah lolok nggih. Menawi mekaten terang terwaca dawuh Paduka. Kepareng kula lajeng nganglang jagat jagi lan rumeksa katentremaning negari Ngalengka saisinipun. Jer kasunyatanipun Rama Badra sampun kelampah gelar tambak tuwin dumugi wonten ing wewengkon negari Ngalengka diraja. Ya bener Drumaksa. Ayo Adi Kampana, kowe karo aku enggal-enggal netepi wajib ngestokke dawuh dalem jaga ngreksa katentremaning negara Ngalengka diraja. Wah iya ayo Kakang tak tutke bareng-bareng nyendikani dawuh dalem ingkang sinuwun. Raden keparenga kula lajeng nyuwun pamit madal pasilan. Kula nyuwun pamit madal pasilan Raden. Yo ingkang brayetna ngati-ati.
Jayanggoda ingkang dereng tebih lampahe nalika semanten pinanggiya kaliyan Drumaksa ten Kampana dupi kekalih nyopapagan Drumaksa kaliyan Kampana ingkang boten mangertos lereging perkawis namung kuwatos yen to wonten kethek ingkang nyaketi kedaton mila tan mukal sigera den cegat lakune Dyan Jayanggoda kaget Raden Jayanggoda mulat denawa kekalih ingkang nyegat lampahira saking rananggana magawe gelaring perang mukir Jaladri ana kethek ingkang tumeka ana wewengkon negara Ngalengka gelis kowe ngaku sapa jenengmu pumpung durung tekaning pati aku Jayanggoda kowe sapa aku Drumaksa Drumaksa nyegat aku ana wigati apa wah ren cetha mungsuhe wong-wong Ngalengka kuwi kethek wadya balane Rama Wijaya kaya wektu kang wis kepungkur senggana Anoman tekan kene ampiak awur-awur gawe rusak ing negara Ngalengka mula kudu ingkang prayitna ngati-ati kowe wadya balane Prabu Rama tumeka ana ing Ngalengka wurung ora wurung bakal angon singsene wong-wong Ngalengka apa kowe ya neruske arep neruske gawe rusak negara Ngalengka nanging nek kowe panjen arep gawe rusak negara Ngalengka aja duweni penemu gampang arep nindakake perkara kang kaya mengkono awit aku ingkang keduga ngendhek lagumu sadurunge kowe gawe rusak ana ing negara Ngalengka mesti bakal tak putung-putung balungmu swarga ginawe ayu kowe ngancam kacinterakanku apa kira-kira pancen sak cengkang kandeling kulitmu persasat kena dienggo gawe janget ora sah kakan sumbar kembarono kadigdayanku leno kapraitnanmu tibantangan ora bentet sirahmu walah dalah kokop getihmu wah
Wadah. Aduh, mati ya. Oh. Wah. Oh. Aduh. Wah. Oh, Jendro. Rampung nyawa. Wah. Wah. Aduh. Aduh, mati aku. Aduh, mati aku. Ayo, kruyuk loro. Yo, prayoga. Wah. Aduh. Wah, mati aku. Wah. Wah. Waduh, waduh. Iya, aduh, mati aku. Wah. Waduh, mati aku. Wah. Waduh, mati aku. Wah. Wah. Waduh.
Jayanggoda kethek ming siji. Ewa semurake aja nggo enteng. Apa prayogane iki kudu dipateni. Wah. Upama awake dhewe kudu mateni Jayanggoda. Ning rak durung ana dawuh ingkang cetha. Kuwatirku mengko nek ana klera-kleru ning rembug, jalaran dadekno sumuruhmu piye? Nalika kowe maju perang iki mau, aku nampa kabar saka salah sijining putra dalem ing Ngalengka. Jare Jayanggoda kuwi wis dianggep putra dening ingkang sinuwun Prabu Dasamuka. Lah mula nek kowe karo aku nganti nindakke perkara cilik miloro Anggoda gedene mateni Anggoda, mongko iki durung ana dawuh saka ingkang sinuwun. Kuwatirku nek nganti klera-kleru kowe karo aku ora nampa ganjaran ning malah nampa dukane ingkang sinuwun. Lah prayogane piye? Rening jer nyatane Anggoda kuwi rak lakune mau ora kok arep mlebu kedaton nanging malah arep ninggal keraton. Ngedoi keraton. Lah ya wis ora apa-apa, wis ora sah diperlu di ganggu gawe mergane dheweke ora arep mlebu keraton. Ning arep lunga saka tlatah Ngalengka. Kejaba nek lakune Anggoda kuwi arep mlebu keraton kuwi dialang-alangi, ning nyatane dheweke ora. Arek wis ora sah perlu dipikir. Ya wis nek ngono aku manut karo kowe. Dasare nek panjenengan Anggoda kuwi dianggep putra dalem tenan, lah ya wis mengko ndak malah kowe karo aku kesalahan. Keluputan gede. Ayo diteruske nganglang jagat. Ngreksa negara Ngalengka sak isine. Iya, ayo Adi Kampono. Woi. Wis gembleng ingkang dadi niatku wis ora nedya mingkuh ngadepi baya pekewuh ingkang tukul saka tumindake Rama Badra sak wadyabalane. Nanging bisane jenjem rasaning atiku nggonku ngadepi Rama Wijaya sak wadyabalane. Waton aku wis kelakon munggah kayangan kuwi mau. Sawetara kahananing Ngalengka wis direksa dening kabeh para putra lan kabeh para punggawa. Rumangsa ayem tentrem rasaning atiku sawetara. Anggoda wis sumingkir saka laladan Ngalengka. Wis perkara Anggoda gawe wirang tumraping Ratu Ngalengka. Mekutha colong direbut saka tanganku ora dadi apa. Idep-idep aku munjung Kakang Resi Subali. Ingkang baku aku kudu daya-daya munggah kayangan Jukiring Sloka. Tak sawang saka kene mustikaning harga siulaulu mencorong mawa teja. Aja nganti randhat iki dadi lakuku. Prayoga wektu dina iki uga tak gayuh kayangan Jukiring Sloka. Kaki Dewa sampun ngantos kejot raos sing panggalih kula ingkang nedya sowan wonten ngarsa Paduka Kaki Dewa.
Sritina langening pamiyat busana maneka warna aranggeng kencana retna bra bantira layu kumitir sinerang pandra sing maruta serno kumaraning wiyat mantian kumlebeting duwaja subrastra kayu pangkaprapal puspita anjraing siti ron mawur katiuping angin kukiloan biar mebar wauto laju tindake Narendra ngalengka Diraja Prabu Dasamuka ingkang sirah lampah nyodaya-daya kasembatan munggah ana ing kayangan Junggring Sloka wis datan kawarna bidaling Narendra ngalengka sinigek ganti ingkang winursita nahan ingkang lagi andur lampah nenggih kang kinarya sambeting carita lah punika warnanira ingkang wonten negari Pancawati Dendra Prabu Bathara Rama Sineba sanggiya para pendherek lamun ta sinawang saing katebian lenggahira Prabu Rama tuwin para pendherek tuwin para abdi sanesipun ketingal sami tumungkul ngaturaken raos puja puji syukur kunjuk ngarsaning Hyang Widiwasa mewah sedaya para pendherek para punggawa sedeku amari kelu yen to sinawang saing Mandrawa persasat kaya ngenteni tumuruning Bathari Sri ingkang nedya andum rejeki
Negari Pancawati ingkang kinarya sambeting carita Nakala semanten Prabu Bathara Rama ya risang regawa kepareng lenggah sineba sanggya para kadang tuwin para pendherek dalem rayi dalem Prabu Bathara Rama satriya inggih Kastuba ingkang kepareng kekasih Raden Lesmana Dewa ya Lesmana Widagda wis ngabiyantara tuwin tinata tanapsilane lenggahipun Raden Lesmana mengkaraken pisuwanipun Raden Kuntawibisana ya Raden Gunawan pranyata Raden Gunawan Wibisana kadangipun nem Prabu Dasamuka ingkang awit saking nalika semanten nampi dukanipun ingkang raka Prabu Dasamuka engga Raden Kuntawibisana den tundhung saking negari Ngalengka nulya suwita ing ngarsanipun Prabu Bathara Rama uga kawis tingal pisuwaning Sang Narpati Sugriwa Narpati Sugriwa
mengkaraken piswanipun Tian Senggana Anoman miwah sak kathahing wadyabala rewada angebaki madyaning palataran papan kang kene lenggah Prabu Bathara Rama kawistara sami-sami go ngestokaken dawuh dalem ingkang sinuwun usawetawis dangu anggenipun sami satata lenggah ewa semanten Prabu Bathara Rama dereng kepareng medhar sabda riwusing dungkap tiwanci kepareng rukming daya alun pangudas maraning driya ingkang nedya magut ing ladhi sinawang wastu gumawang sanggian ingkang samya nangkil wadyagung tanpa sabawa anuting sabilik tara pagelar sapesapan Iwang Suksmantor Manik kadangipun Kakang Dimas Lesmana Dimas Gunawan lan Yayi Narpati Sugriwa uga senggana ora tak wiji-wiji padha kanthi raharja nggone ora ngadhep ana ngersanipun Kakang. Kula nulinggih nyawa-nyawa jimat pepundhen kula Koko Prabu winantu karaharjan suwan kula pangabekti kula kunju Koko Prabu. Iya tak tampa Yayi jeneng sira nyaoske pangabekti marang pun Kakang ora liwat lumunturing astutipun Kakang Tampanana
Sangeting pamundi kula sabdanipun Koko Prabu, kula pundi mestaka dadosna jimat. Semanten ugi Rayi Wibisana Koko Prabu kepareng nyaosaken pangabekti kunjuk sandhaping pepodo mawantu-wantu. Tak trima Yayi jeneng sira nyaoski pangabekti marang pun Kakang ora liwat lumunturing astutipun Kakang tumrap marang sira. Kula nuninggi sangeting pamundi kula Koko Prabu. Mekaten ugi kula pukulun keparenga kula nyaosaken pangabekti kunjuk sandhaping pepodo mawantu-wantu. Sungkeming pangabekti kula kunjuk sandhaping pepodo Gusti kula ingkang sinuwun. Yayi Narpati Sugriwa ya tak tampa. Ora liwat astutinipun Kakang tumrap marang jeneng sira. Nun inggih setika ngestakaken dawuh dhat kapundi paring pangestu dalem Koko Prabu. Ing abdi Senggono ugi nyaosaken pangabekti kunjuk sandhaping pepodo diwaji. Iya Senggono ingsun tarima. Ora liwat astutining sun tumrap marang jeneng sira. Kula nuwun sangeting pamundi kula diwaji. Lungguh Kang Prayoga Anoman sampun boten kirang setunggal menapa kawula nuwun. Sawise padha lungguh prayoga senggang napas asatriwe. Yayi Murdaka, Yayi Gunawan, Yayi Narpati Sugriwa lan jeneng sira Senggono. Nuwun wonten pangandika ing adawuh. Nuwun wonten pangandika ing adawuh Koko Prabu. Ih, kados pundi pukulun? Wektu kang wis kepungkur putramu Jayanggada adreng nedya ngetokke lelabuhan. Putramu Jayanggada sumengka rasaning ati bakal ngetokke labuh labet merga cara bocahe dheweke meri. Wektu kang wis kepungkur Anoman ingkang nampa kapitayan ingsun kudu ngluruk ana ing negara Ngalengka Diraja. Kula nuninggih Rening Anoman wis bisa kasembadan ngadhep meneh ana ngarsanipun Kakang. Lan akeh dedongengane Anoman duk rikala tumeka ning negara Ngalengka Diraja. Lan ingkang luwih wigati kepara nyata lamun to mbakyumu Rekyan Warasinta panjen kepara nyata dumunung ana ing negara Ngalengka Diraja. Inggih kaya ngapa bungahing pamikiripun Kakang bareng Anoman munjuk atur nyumurupi kahanane mbakyumu gagangaking kahanane mbakyumu ingkang banget kawelas sarsa tandha nek katresnane mbakyumu Rekyan Warasinta isih wutuh sinajan uripe ana tengah-tengahing mungsuh lan tengah-tengahing wong ambek angkara murka kaya patrape Dasamuka. Ewa semono mbakyumu ora kagiwang atine, ora gelem nanggapi ingkang dadi katresnane Dasamuka. Perkara kang kaya mengkono kuwi yektine ndadekke lega rasaning penggalihipun Kakang. Yayi Murdaka, kula ninggi syukur bagya sewu Koko Prabu. Lah bali marang kekarepane Jayanggada. Jayanggada ingkang uga kepengin ngetokke lelabuhan banjur dheweke sumengka budal ngadhep ana ngersane Prabu Dasamuka. Mbuh, apa ingkang ditindakke putramu Yayi Narpati? Jernyatane nggo tumeka wektu dina iki Anggada putramu durung bali ngadhep ana ngarsane ingsun. Inggih, kula piyambak gumun kaliyan menapa ingkang dipun tindakaken dening anak kula. Inggih, ingkang abdi pun Jayanggada. Inamung pangestu dalem kemawon tansah kula suwun saged ngayomi lampahipun anak kula pun Jayanggada. Mugi-mugi sampun ngantos kesanja mbaya nanging saged ngadhep saestu wonten ngersanipun Prabu Dasamuka. Tuwin matur menawi ngengetaken Prabu Dasamuka supados daya-daya ngunduraken Rekyan Warasinta wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun.
kagiatri sang kapirangu ari nangkul kinempit kempit dosa ngretnaning bawana yogi tukang walang ati yogi tukang ngenesing tias dereng ngantos purna garino imbal pangandika ora kaya suwane Jayanggoda repepeh pindha sata manggih krama Bagya sak pratamu Jayanggoda kula nuninggih awit saking pangestu dalem Gusti kula ingkang sinuwun winantu karaharjan sowan kula pangabekti kula kunjuk pukulun Prabu yen ingsun tarima jeneng sira nyaoske pangabekti ora liwat amung lumunturing astutining sun tampanana kawula nuwun sangeting pamundi kula lungguh kang prayoga Anggoda ih sampun boten nang setunggal menapa Anggoda kula Rama prayogakno nggonmu sowan ih sampun boten kirang setunggal menapa lamun wis satata nggonmu ngadhep mengko sak wanci-wanci didangu ditimbali supaya matur kudu aturmu matur ingkang kanthi cetha kepiye Purwa Madya wusananing laku kowe budal tumuju ning negara Ngalengka kula nuwun sedika ngestakaken dawuh Kanjeng Rama. Anggoda kawula nuwun. Wektu kang wis kepungkur jeneng para nyuwun palilah marang ingsun. Kowe nedya ngluruka ning negara Ngalengka. Kuwi sejatine wis bisa kok tindakke apa durung? Pangestu dalem sampun kula lampahi. Wis tekan Ngalengka diraja ngadhep Prabu Dasamuka sampun. Sawise bisa ngadhep Prabu Dasamuka terus perkara apa ingkang kok rembug bareng karo Dasamuka dadosna kawuningan sak samunipun kula ngadhep wonten ngersanipun Prabu Dasamuka kula namung ngengetaken dhateng Prabu Dasamuka supados anggenipun ngunduraken Gusti kula Rekyan Warasinta wonten asta paduka menika sampun ngantos dipun rendi-rendi. Prayoginipun daya-daya ingkang garwa dipun kunduraken wonten asta paduka. Kowe matur kaya mengkono kula nuninggih mekaten. Lah terus wangsulane Dasamuka kepiye? Bareng kowe matur kang kaya mangkono. Ih, dadosna kawuningan. Sak sampunipun kula ngaturaken perkawis ing kados mekaten menika wau Prabu Dasamuka ketingalipun dereng rila menawi badhe ngunduraken garwa dalem Gusti kula Dewi Rekyan Warasinta. Lah sak sampunipun kula ngertos menawi Dasamuka dereng rila ngunduraken Rekyan Warasinta mila lajeng kula tantang Dasamuka nek pancen kowe ora gelem balekke Gusti Rekyan Warasinta ana astane pepundhenku pukulun Prabu Bathara Rama. Ora sah perlu kowe adu arep karo Gustiku ingkang sinuwun, cukup Subali putra ingkang saguh nengker-nengker gulumu. Kula ancam mekaten
lajeng wonten kaelokan. Kaelokan kepiye? Kaelokan piye Anggada? Prabu Dasamuka mireng menawi kula ngaken Subali putra. Dasamuka lajeng mandhap saking dampar kencana. Merepeki dhateng kula dipun rangkul. Mewah lajeng dipun kanthi lumebet wonten sak caketing kedaton ingkang nalika kula semerep menika kasunyatanipun pancen risak awit rumiyin dipun obong dening Kakang Senggana. Oh ngono, Anggada kula nuwun inggih. Saksampunipun kula dipun rangkul tuwih dipun tuntun, dipun gandeng kaliyan Prabu Dasamuka, kathah-kathah pangendikanipun Prabu Dasamuka. Menawi kula lajeng gancanging carita dipun aku putra kaliyan Prabu Dasamuka. Kowe diaku anak karo Dasamuka. Kula nuwun inggih. Kowe diaku anak karo Dasamuka piye sing kok karepe? Ih waleh-waleh menapa? Saksampunipun kula matur menawi kula menika yektosipun putranipun Kanjeng Rama Resi Subali. Lah lajeng kula dipun aku putra awit pengendikanipun Prabu Dasamuka antawisipun Dasamuka kaliyan Subali menika sedulur. Dasamuka nganggep Kanjeng Rama Resi Subali menika kadangipun sepuh. Kejawi kadang sepuh nanging inggih kepetang gurunipun. Nah, pramila ing sae menika Prabu Dasamuka ugi ngendikaaken bilih sakderengipun pecat sukmanipun Kanjeng Rama Resi Subali. Resi Subali nate mertungkas nate paring dawuh dhateng Prabu Dasamuka supados menawi benjang prisa wonten kethek ingkang digel buntute pekoh lakune kelawu lese menika kedah dipun ayomi awit menika putranipun Resi Subali. Lah mila ing sae menika Prabu Dasamuka badhe nindakaken menapa sampun dados kesaganipun. Kula dipun aku putra. Mewah Prabu Dasamuka ugi ngendikaaken menawi yektosipun kula menika malah prayogi dipun muktekaken wonten Ngalengka. Mboten kok kedangon nglosot wonten ngarsa paduka pukulun Bathara Rama jalaran Prabu Bathara Rama panjenengan dalem menika ingkang jalari sedanipun Kanjeng Rama Resi Subali. Lan kula ugi mboten dipun keparengaken ngayom dhateng Paman Sugriwa awit Paman Sugriwa menika tumrapipun Kanjeng Rama Resi Subali dipun anggep tiyang ingkang licik. Lan kula ugi nembe ngertos menawi estunipun Kanjeng Rama Subali menika dumugi ning seda menika awit saking pambudidayanipun Kanjeng Paman Narpati Sugriwa ingkang minta sraya dhateng paduka. Estunipun sadangunipun kula mapan wonten negari Ngalengka rumaos goreh rongeh ingkang dados raosing manah kula. Saksampunipun kula ngertos menawi sedanipun pepundhen kula iya saking tanganipun saking pambudidayanipun Paman Narpati piyambak menika ora dados bingung raosing manah kula. Lan kula ugi nembe ngertos terangane ngono lelakone. Paman Narpati kasunyatanipun tega mentala dhateng sedanipun Kanjeng Rama Resi Subali. Sinaosa ingkang nindakaken ingkang merjaya menika paduka pukulun Prabu Bathara Rama. Anggada nuwun wonten pangendika ing dawuh Paman. Sakwise kowe dikandhani Dasamuka perkara kang kaya mengkono terus merkitik atimu terus rumangsa sengit karo Sugriwa ngono sing kok karepke. Mboten kok ngaten nanging kula menika namung lajeng bingung raosing manah. Lah kok tekan semono ing atas Subali menika kadang paduka werda utawi kadang sepuh panjenengan kok lajeng tega mentala merjaya nanging kanthi minta sraya Prabu Bathara Rama. Mila leres pangendikanipun Kanjeng Rama Resi Subali menawi Paman Narpati menika nuwun sewu licik ingkang dados tumindakipun Bedyaganala. Kowe bali saka sangkan-sangkan ora wurung nyocok atine wong tuwa. Ora minggat tidak rampung nyawamu.
Pilih. Kados pundi Koko Prabu? Ora perlu was kuwatir, Yayi. Watak wantune Yayi Narpati Sugriwa panjen kaya mengkono. Menapa kepareng kula tututi? Ora sah senggono. Mengko nek kowe sing nututi ora wurung kowe malah dadi sasaran. Kurang bejane kowe melu diuring-uring karo pamanmu Narpati Sugriwa. Ayo, Dimas Murdaka lan Dimas Gunawan Wibisana dereknipun Kakang nedya merpeki Yayi Narpati ngleremke atine Yayi Narpati. Monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken.